Ana benere Bagong ki ming drajating ngono kawan. Tak kira ya ora apa-apa nek Bagong digawe tumbal. Yo. Oh. Ya nunggi. Jlaprong ki sareng kula nam-nam. Kula inggih. Kok nggih leres ya to? Nggih. Yen to Bagong pantes dipun dadosaken kurban kangge tumbal. Wah. Yen pancen mangkono, Jlaprong ora usah kesuwen ayo budal Bagong dipateni. Werkudara, Kang Mas Janaka saha Kang Mas Nekula saged kenging pengaruhin Begawang. Begawan Wisnu Jati nanging yen Sadewa mangke rumiyin jalaran kula ngertos menawi pendhita niki wau ngginakaken cara ingkang nistha damel karti sampe kasepados sedaya ingkang lenggah wonten mriki sami malik paningalipun. Kabukti Kang Mas Werkudara saha Kang Mas Janaka lajeng nguncat badhe mejahi Bagong. Nanging kula aturi pitados ula menika mboten badhe tumama ing becik. Begawan Wisnu Dewa. Begawan Wisnu Jati. Yen liyane Sadewa mbok apus krama iso wae. Ning yen Sadewa mengko dhisik apa dikira Sadewa ora ngerti yen apa dikira Sadewa ora ngerti? Kowe kuwi sejatine mung laku dom sumuruping banyu. Lan mbok menawa kowe kuwi malah pancen ana sambung rapete kelawan ilange Kakang Mbok Waradrawadi. Ning ya wis ben. Bakale tak jarke dhisik kowe ya mung titen-titenan wae. Sapa sing duwe sedya hayu mesti nemu rahayu, nanging sing bibiti ala wahyune mesti bakal sirna Begawan Wisnu Dewa.
Yayi. Inggih. Nanging mun sewu Prabu, mbok bililer saturipun Dimas Sadewa kala wau. Yen perkawis menika pancen kedah praitna lan waspada lan kedah dipun taliti saestu. Iya Yai Nakula. Malah prayoganipun Kakang Nedya kundur kedaton tumuli manjing sanggar pamujan minta sing Jawata muga pinaringan pepajar bab lelakon iki. Sira Yayi wae matuhun jaba supaya nguningane marang lekase kadang-kadangmu Yayi kasinggihan Koko Prabu. Ingkang mekaten ingkang rayi lajeng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Dimas Nakula surtiti ngati-ati aja ninggal dukulan prayoga. Patyandakawana kaya wis ora ana dawuh maneh ingsun nedya kundur kedaton bodholna pasewaken Patyandakawana. Ih, ngestakaken dawuh ingkang mekaten ingkang abdi kepatihan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Dewaji. Patyandakawana ayo kongsi pegat ing kaprayitnan. Purna gatining panangkilan. Sanata harsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapi damparan gading. Kadhereken sanggihaning purna panjeni manggung tanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngapil upacara keprabon. Kastilan saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon kowe tansah santi kamulyane.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leren dhisik ya, Nok. Ya, Mak. Leren sawetara. Puji syukur katurana ngersaning Gusti. Katurana ngersaning Gusti kang mrubengrat awit sih wilasane awake dhewe bisa kelakon suwanana ngersani para pepundhen, para sesepuh lan sanak kadang kaluwarga ageng trah simbah Yastra Diatmaja kanthi kebak ing kanugrahan, kesarasan lan uga kalodhangan tanpa manggih tambangan sawiji apa. Ya, Mak, syukur alhamdulillah dene bisa sowan. Dene bisa sowan kanthi neskala iki diadani pawiwahan lan uga pagelaran budaya minangka ujub saka adicara apa, Mak? Miturut dawuh kang tak tampa, iki ngono adicara pengetan ambal warsa utawa haul pepundhen trah simbah Yastra Diatmaja kang diadani dening para putra wayah panjenengane simbah Yastra Diatmaja. Adicara pengetan haul utawa ambal warsa tegese ulang taun ya, Mak. Yen cara saiki utawa gagrag bocah genset ya bisa uga diarani mangkono. Nanging iki ancase diadani adicara kaya ngene ora kok mung kanggo rupiah-rupiah apa dene seneng-seneng kang tanpa paedah kuwi. Yo, Nanging sejatine ya iku kanggo mamatri para sepuh, para leluhur kang wis manjing ana ing tepet suci tinimbalan kundur ana ngayunane Gusti. Para putra wayah buyut lan sapanunggalane supaya tansah ndongaake murih pinaringan papan utawa dalan kang padhang lan skeca ana ing alam kelanggengan. yo, Mak. Amin. Kejaba saka kuwi, Nok, adicara iki minangka pangeling-eling lan pamecut tumrap para putra wayah supaya mbacotake pakaryan apa dene perjuangan luhur kang rikala semono katindakake dening para pepundhen sepuh uga kanggo sarana ngrumaketake paseduluran ing antarane putra wayah kang tinilar panjenengane simbah Yastra Diatmaja kang wis tangker tumangkar ngrembyah nganti pirang-pirang generasi. Mangkono, Mak. Muga-muga trah simbah Yastra Diatmaja tansah rukun, bandol krompol, padha manunggal tetunggalan sayek saeka kapti, mikul dhuwur mendem jero marang asmane tiyang sepuh, pinaringan kabagas warasan, Amin. rejeki ingkang halal tur barokah, Amin. temahan bisa murakabi ana jroning bebrayan agung. Ya, amin. Amin Allahumma amin. Muga-muga nemahi lan warata uga tumrap sadaya warga masyarakat kang mapan ning dusun Getas Bandung Gedhe Kedu Temanggung kene. Allahumma Amin. ya wis iki wis diaturake kabeh. Bengi iki awake dhewe ya ora dhewe mangkat saka ngayuk ya arta iki wong pitu sing loro ora kanggo sing heeh Ora kanggo tegese kepiye? ya sing siji kanggo sing siji ngethuk kok Yo, sing siji mbuh wis tekan ngendi mau iso mau ki mung dienggo ganjel nggon sok ben ora doyong-doyong. iya. Mangkat wong pitu kuwi ya Mas Pengendang kuwi utawa Mas Wahyu, terus ana Mas Janu. Maune Mas Janu ora ketut. Maune iki ora. Terus ngejokke proposal ning aku. Ngejokke proposal kepiye tegese? Ngejokke proposal ki ding sesuk wis ana sing manjak apa durung? Oh iya, terus kowe kepiye, Mak? Aku ya muni ya urung Mas.
Wih aku tak melu sesuk. Terus kaya ngono kuwi. Iya. Terus idane melu. Ya ora dadi apa. Ora apa-apa. Kena dinggo ngelong-ngelongi sanguku mau mampir kupat tahu e. Iya wis ora apa-apa. Terus ana sik gender. Ya kuwi Mas Ipun utawa Mas Ipan. Iya. Terus Kok iso Mas Ipon? Apa ora Android wae Gus? ora tegese Mas Ipun ki kuwi gambare jambu kruwak. Ora apel kruwak meneh Mas Ipun kuwi. Iya. Kuwi mbok kok iso Mas Ipon ki piye? Aku ya mesti melu-melu karo kancane-kancane. Ledo nyeluk pon aku. Aku ya wage aku. Iya. Ya Mas Ipon kuwi sing gender kuwi dan elok tenan. Terus sing ngethuk kae sing sirahe kobong kuwi rambuté kobong ana wernane. Ora aku kae kuwi. Iya. Kuwi kancaku. Ya penere isih adiku ning adoh. Kuwi umpama engko dienggo tumbal gentene Bagong ya ora apa-apa kok, Nduk. Iya. Ya mengko tipe kakak dhewe wae nang omah. Kanggo tumbal ngomah engko. Iya. Terus sing sijine Mas Resa ning bus tekan ngendi lho. Ngelayap. Ngelamah medun aja meneh mengko wonge. Iya wis ora dadi ngopo. Wis ora apa-apa lah. Ngenteng-ngentengi ning dalan mengko. Iya. Bang iki ora dhewe, tegese ora dhewe iki dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Heeh. Bintang tamune ya sing siji saka Ngayuk Yogyakarta kuwi mau. Saka ngendi? Ngayuk Yogyakarta. Sopo sing saka Ngayuk Yogyakarta kuwi mau? Denok Tatin dikancani karo Mas Garengpung. Sopo? Garengpung. Kok Garengpung to? Mas Gareng Widi. Mas Gareng Widi. Ya. Munggahke utawa jumenengake Mas Gareng dhisik ya. Iya. Jumenengake Mas Gareng dhisik. Heeh. Ya karo disepoti manut kanca-kanca wis. Monggo sepote ati napa. Monggo Mas Gareng jumeneng Mas Gareng. Pripun Mas Gareng? Pripun? Padake dagelane mbiyen-mbiyen iki. Lho sios joget apa mboten sios? Ya iso-iso ning yogane iki lho. Pun. Hop. Sing apik. Budaya iki. Budidayaning menungso iki mesti diaturke karo sapa? Prabu Puntadewa. Yen to budaya kuwi tetep dilestarekke, Werkudara. Iya. Ngono lho mau. Do gak teke ora wayangan. Jare yoga janggar. Jakarta. Pimpinanipun Mas BG. Mas BG sinten? Bagong. Ayo. Kuwi ana tangtung-tung ndak delong. Ngene. Ngono lho. Ndak delong yo. Oh, blendrong iki. Oke. Oke.
ngene iki lho. Iso joget to aku iki. Nggih, saged. Padake aku. Terang terung ndak deleng menggak ngene kok wis disuwuk. Yo aja diteruske. Wis blendrong kene iki bungae Raja Pak Jampah. Wong paribasane wong joget kuwi ana tegese. Aja sok kaget. Mula urip ning alam donya kuwi aja sok iri dengki, aja sok kaget marang kebahagiaan orang lain. Cara paribasane iki wong liya duweni kabejan, wong liya duweni rasa bungah, rasa susah kuwi awake dhewe kudu nyengkuyung apa sing kang dadi sediane. Contone bengi iki alhamdulillah kula warga Ageng terah simbah Yastro Diyar Mojo. Alhamdulillah menawi mboten lepat menika ngawontenaken hall utawi dinten pengetanipun menika mugi-mugi sedaya tansah pinaringan karahayon, kawilujengan, kabagas warasan, kathah rezekinipun saged nerasaken perjuanganipun simbah Yastro Diyar Mojo menawi mboten lepat. Leres nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Iki mau awan ya wis pengajian. Leres nggih? Nggih. Pengajian, bengi ya pengajian meneh. Sambung wayangan. Nggih. Yoga ya rada mayar munggahe jam 09.00. Nggih, jam 09.00. Yoga solah gongso Mas iki jenenge. Nggih. Ning iki dudu saking yuk ya. Nggih. Menika saking yuk ya menika. Saking Janggar ingkang dipun pandhekani Mas BG gamelan wayang komplit. Nggih, komplit. Oh, iki magang. Sing saka yo 7 ya to. Biasane panjenengan menika dipun nganu cara niki diderekke karawitan warga laras. Minangka yo neruske perjuangane bapak panjenengan ingkang sampun murut Kasidan Jati. Lah jenengan yo iki yo padha Mas. Neruske perjuangane para apa carane iki para sesepuh pinisepuh ingkang sampun murut Kasidan Jati. Mugi-mugi kasuwargan jati. Mugi-mugi dipun tampi wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Awake dhewe yo wis disekseni dhateng para pinilenggah ingkang sami kepareng rawuh ngaturaken gunging panuwun. Aku ya wis tak eling-eling tenan. Ning kene iki aku wayangan wis pindho, Mas. Wis pindho niki. Papane ya ning kene iki. Teng mriki niki ya. Papane ning kene iki. Nggih. Ning sing mayang ya dalang Delingo. Dalang Delingo niku sinten? Wahyu Cegrek dadi. Oh, Wahyu Cegrek niku. Dalange iki Ki Wahyu Cegrek. Alias dalang kecamatan menika. Aku ora iki tak prajake Mas Wahyu menika aku ora arep ngilang-ilangke Mas. Aku tekan Yojo ya Mas Wahyu. Sing gawa nganti aku ki mulek pikiranku. Desa kene kok bar kang desa kene kok pindah desa kene, bar desa kene kok pindah desa kene, ming mulek kowe aku dadi. Ya wis bot-bote wong nyambut gawe nderekke dalang terong Dringo Saradan ya. Nggih ki terong. Nggih, lah menika ki terong nika. Nggih, Mas Wahyu. Wow, solah gongso ki paribasane seniman-seniman sedanten Mas. Nggih. Ingkang nyelentem menika Ki Sarjono. Iki Ki Sarjono HP. Hadi Prayitno. Apa? Pego. Sing gender sapa sing rebab iki ya Dul Kidul Gopur Cermo Pemilu Mas gitu. Klemayang mang kok saged cermo pemilu? Klemayang mang tahun pisan dadi len jagake arepe pilihan pilkada. Iki ya karang ya bot-bote wong nyambut gawe tekan rono rene ya peduke piantun-piantun ingkang luar biasa menika. Ning alhamdulillah sowan mriki menawi mboten lepat informasi yang saya nggih. Keluarga menika terah Mbah Yastro Diyar Mojo menika sampun wayangan menawi mboten lepat nek mboten ping 17 menika ping 30. Leres napa mboten? Wayangan terus. Wah,
Jan hebat. Supitan wayangan. Nggih. Nikahan wayangan. Nggih. Duwe anak wayangan. Nggih. Hol wayangan. Nggih. Apa keluarga kene sing ora wayangan, Mas? Kalau wingi jenengan nikahan wayangan mboten? Wayangan aku pada cah tipis. Napa nggih? Wayangan. Kok kula mboten di nganu undang? Tak undang sampeyan. Napa nggih? Wah. Ah, Admine sapa admine? admine sapa? Admine sampean. Lah sapa-sapa kena niki? Sakniki. Oh iya, Nggih. nyatane saiki mangkat dalang tok ya. Dadi admine Mas BG ya. Nggih. Ya iya, BG iki Pak BG sing penting lah ya cocok regane ya, Mas. Nggih. Cocok regane ya tetep menyang kok. Contone ya bengi iki sing penting ya menyang aku. Menyang. Nggih. Manek jare Wahyu, kowe iki nek ora ndagel kowe mangkat nggawa iket ngono. Ha kon ngopo? Nabok. Gemang aku. Wis dadi dagelan kok nabok. Wah, jenengan iku nek ngendang nggih sae kok. Apa? Nek ngendang nggih sae kok. Ora. Wah, jan elok. Mas, bot-bote. Bonang ya iso ngrebab apa saya meneh. Oh, aku nek ning aku ora umuk, Mas. Nggih. Aku ki nek umpama dadi wiyaga tenan, Mas. Pripun? Wonosobo ki sapa? Lah sinten? Wonosobo ki sapa sing wis asik ki sapa? Lah sinten? Sapa? Lah aku ki takone. Lah aku ki ya bali takon. Lah iya. Lah kula kinten nek jenengan kok. Lho, iya. Utuh. Wonosobo aku nggawa kanca, Mas. Pengendang aku nggawa dhewe iki pengendang iki. Nggih. Gawanku iki. Gawan niku. Pengendang iki gawanku iki. Iki. Nggih. Urusanmu dengkulmu atus. Berarti mrene iki arepe golek kok. Ya maksudnya iki ya wong Wonosobo kancaku. Ora kok terus iki urusanku, mrene iki golek kok. Masa arepe dibagi-bagi. Kene iki tekan ngomah wis ana sing muni. Ndi? Saiki wis ora kena mampir-mampir. Saiki wis ora kena mampir-mampir. Nek jarene sing nyaron kae Nggih. Mas Amin Kremun kae. Sinten? Amin Kremun. Nek jare kae iki angger kok WA bojoku ya ngono. Bali ngono. Aku nek Bali lah nek ming pisan aku iso alasan. Nggih. Sik gek jagongan ono kancane. Kok Bali. Bali kepindho. Ya. Ngono iki Mas. Wis lisem Mas. Aku tekan omah saiki ngene. Ndi? Ditakokke paribasane amplop wis tak nyoh. Amplop tok. Amplop tok nek isine ya tetep aku sing nggawa. Ning ya kuwi tetep sebagai wong lanang, mbuh wong lanang sapa wae mesti kudu duweni dana kenakalan, Mas. Lah niku. Nek ora nggawa dana kenakalan iki wis bahaya tenan. Contone iki ya aku iki. Nggih. Ha kula riyen nggih ngaten kok. Lah ngopo? Berbar ngaten iki terus mbokne kula. Ndi? Mbokne. Nggih. Lah sampean iki kelas sampean iki umurmu ki pira? Mbokku, ibuku. Lah ya aku takon ki umure sampean iki. 2006 niku berarti sakniki 20 to. Nggih, OTW. Arepe ngancik 20 to. Nggih. 2006 to. Nggih. Sekolah iki kelas pira saiki? Kula kuliah Kuliah semester kalih. semester loro to. Nggih. Lho. Rabi yo sesuk. Jajal. Lah kok jajal ki kepiye to? Ayo jajal sike. Kowe nembangane kok dijupuk mbokmu. Nek bab jajal-jajal ki yo. Aku ora percaya aku. Nek kon jajal-jajale sampean, mesti urung iso sampean iki. Nun, Oh, mesti urung iso. wah. Bareng go. Tak jajake wis. Aku kapok. Kayak wingi iki wayangan ning Gunung Kidul lak lewat Parangkusuma, Mas. Nggih. Lewat losmen. Nggih. Batinku iki wong do ngawi iki ngopo ta iki? Amben lewat amben ana gapura ngono kae. Gerbang kuwi don jagong ning kursi koyo ngene. Ngene iki terusan. Ngene. Batinku iki wong kene kok loman temen to do ngampirke. Nggih. Batinku ngono. Barang aku arepe mandeg ngono kok. Aku lho yo macakku pecisan koyo ngono, Mas. Nggih. Pecisan go yo jas-jasan, go bathik ngene. Terus monggo Mas, pinarak Mas. Lho, lah niki napa ya ngono? Wah, ya pokok pinarak. Enak ya ra jamak-jamak ngono to aku. Wah, aku iki ono tulisane wah iki mesti ra beres iki ya. Pokoke ora ndeleng kok aku iki nggawa rombongan pecisan kabeh, yang kerudungan ada kok ngono wah. Sing kudungan ono ki pedah kaya ngopo ya mengko iki jerene iki. Aku tenan ditawani Mas aku Mas. Mbok yakin aku mondhek ning
jejer Alfamart iki ditawani aku. Wah, iya apa ora nek iya tak klebur duitku entek ngono. Iku piye ta dadine aku. Ning aku tetep imanku kuat, Mas. Aku ora mampir, Mas. Nggih. Ning imine sing wis dingil-dingil ya. Nggih. Sing wis ra cetha iki. Iman kuat ning imine iki dingil-dingil. Ayo ngono. Ora. Nggih sik jempol niku mau to, Kene Mas. iki sak jempol mah. Lah nggih sing sak jempol niku mau to. Karang sindan iki jan. Lah nggih. Sindan iki sing jenenge teri. Nggih. Iki yo nganyelke tenan. Nggih, lha pripun? Wong jagongan kok namatake jempol sikir karo jenthik. Nggih. Wah, Mas, nggon sampean ming sakmene ya, Mas. Teko kaya ngono kuwi. Nggih. Aku gak nyopot kathok karo gak nyopot klambi arepe ning kamar mandi. Nggih. Nggonamu semene ya, Mas. Wo, lah kowe iki ra ngerti. Apa kowe rong tau menang iki, Pak? Burung ngono. Nek titikane wong lanang ki angger kok ndelokke jempol sikil. Lah, kuwi ukurane sakmono kuwi. Nggih. Lah kok koncone sampean sing ngedram kae ngethuk kae kok meni. Wah, nggon aku mah loro, rong jempol. Lah tak wangsuli. Aku yabuh nek koyo ngono. Lah nek ngono ki abuh ngono aku ta. Lah mau ki awale meni. Ha nggon aku ki mah loro ngono. Loro ki prekeng piye nggonamu? Ya yes, ngene iki, Mas. Wong karang jagongan isih bocah cilik-cilik kabeh. Kejaba cah loro wong piantun 3 menika sinden 3 menika sampun kelas berat kabeh, Mas. Kelas berat. Mbok kula dikenal-kenal kene iki, Mas. Yo, Dereng yo kenalan. dikenalke saka kene iki. Nggih. Sekarang ya cah iki bocah jos, Mas. Bocah jos pripun? Wah. Pojokan Temanggung iki. Nggih. Yo dikenalke no. Kang Asmo, Mbak. Nggih, nderek nepangaken nami kula Tri Rahayu. Wah, nggih, Mbak Tri Rahayu. Pidalem saking Pidalem saking Saking Tanggulanom Sela Pampang Temanggung. Tangerang. Tanggulanom. Oh, Tanggulanom. Tanggulanom Selo Pampang iki pojokan Temanggung, Windusari. Perbatasan dengan Magelang. Wah. Selain nyinden pekerjaannya apa? Petani. Nah, iki Mas. Iki bocah iki nek tetanen Mas, jos. Gendong pupuk, nggih. gendong mes, Terus tandur, nggih. manja tau enggak manja? Manja, manja. Manja tau enggak? Manja tau enggak manja? Tahu nggih, nggih. Manja bukannya yang manja meni. Aku di bukan. Nggih, tuh sanes. Monjo ngene cara mriki monjo nggih Bu nggih. Monjo ki anggar kok wis bong-bongan wis dikeki plastik ya to. Terus di ponjo. Iki jagonya Mas. Terus ditandur. Saiki gak nandur mbako Mas. Mbakone Tri iki jen jos. Napa nggih? Ireng. Oh, Apa nek srintil, mbako srintil ki lak ireng to. rada apek-apek napa mboten? Hah? Apek napa mboten? Apa ora Tri? Wah lah. Nggih ngenjang tindak mriko tak ambani. Ngenjang Mang Sherlock mawon, Mbak. Nggih, Arep siap. Arep dikapake. Lah arep takon tak apek ora lah kon rono wae to tak ambani Mbak. Ha iya, nek wong Temanggung ki nek ngecek apa carane mbako ki anggar dijupuk terus di mesti diambung sike. Nggih, nggih. Mula aku karo bojoku ya tak ambung sike Mas. Tak warai sampean. Arepe Nggih. ngambung mbako kaya wong Temanggung setengah. Andinge, kata saya sekolah nak. Mboten, Oh, mboten. sampun lulus SMA menika. Oh, inji. Sing tasih perawan menika. Oh, sapa sing takon? Ora ana wong Lha takon. kok nesu. Ya nesu wae madake aku ming sak jenthik kok. Heeh. Gak aku. Oh, Tapi ora. oh iya. Ya wis. Minggu klipiran tok. Jajare. Naminipun sinten, Mbak? Nggih, kula Irma Oktavia. Irma Oktavia. Pidalem saking Saking Ketep Sawangan Magelang. wah. Ketep Sawangan Magelang. Awak. Ono sinden kok suarane bindeng iki Mas ya. Ditakoni apik-apik kok. Saking Ketep Magelang. Ngino. Aku ora ngino, aku ki kowe ki lara seminggu ta? Kowe ki lara seminggu ta? Ayo ngerti wong karang jane lak sing Jumat wingi lak awet
Kula niku jane Jumat niku Jumat sing wingi to Mas. Nggih. Sareng kali niki Mas. Jane niku. Jane sareng niku barang loro. Lah kok kemis saiki wis mangan tak berarti kowe iki seminggu le loro. Kok saiki isih bindeng. Awet. San penting mang Mas. Wong sindang takoni tanya ngene. Mang Mas. Nggih. Nek sak pundi wae ketek. Nggih. Ketep niku tempat wisata sing dhuwur Mas. Oh, berarti niku saged weruh anu Gunung. Merapu kalih merbabi. Apa jenenge? Lah. Merapi kalih merbabu. Merapi kalih merbabu. Nggih. Kok merapi kalih merbabi? Merapu ngono niku. Merapu. Nggih. Merapi kalih merbabu. Nah. Nah. Nganu wahyu ngentut dadi Oh, dus ngono mlebleng. Ambles tenang ra dadi ngopo? Pak Agus peniti iki wis panggung kuwi wis tak ambake. Wis tak ambake semeter karo 10 meter. Pak Agus. nggih. Mbak Irma, Nggih. Mbak Irma Via. Oktavia. Pidalem saking Oktavia. Takon meneh mengko krungu. Ah, ora yo ora apa. Pidalem saking Saking ketep. ayo dikumpliti. Nggih. Kompliti. Saking Ketep. ayo ketepe ngendi? Sawangan Magelang. Nggih. Ora. Tasih sekolah napa mboten niku, Mbak? Wong bojone gek meteng bareng. Sapa? Irma, aku ngapura. Gak ora. Tak amini nek anake metune. Aja. Aku aja ndongake elek. Aku ndok muga-muga lekas sembuh. Terima kasih ya Mas GWS. Derek. Nggih. Get Will Som. Sun. Som. Som. Get Will Som. PDKT lah ya kena. Andinge. Isih sekolah no? Boten. Karang yo sindan iki top, Mas. Lah pripun, top pripun? Nek niki. Angger wingi lah masuk angin to, Mas. Nggih. Dipeksa mangkat, Mas. Esok ra karuan kae. Wah, angkat wayangan. Nggih. Monggo Mbak Irma bawa pun boten saged. Dipun lanjutaken nganu langgamipun pun boten saged. Barang ditawani madang, Mbak Irma dahar Nggih. banter nek kon madang. Lah niku urusane pun benten niku. Banter Urusan nek kon weteng. madang. Boten Nek ngelem. kon bawa karo kon langgam ya pun boten saged. Monggo pot mine didahar. Nggih. Andinge. Sida. Dalu Mas. Dalu sing Nggih. alon. Lah mau nek alon jare ndarani lara. Ayo, iki banter ya? Banter. Dalu. Nggih Mas, sehat. Ya. Kok malah dadi Kaya kaya masa omong-omongan kon kaya ngene iki padake aku budhek pokoke. Pidalem jenenge sapa no? Vita Maharani. Wih, Vita Maharani. Nggih, kok penyanyi dangdut. Wah, iya penyanyi dangdut saiki dadi sainden. Iya toh. Aku nek awan nyanyi dangdut bengi sainden. Wah, double loro no. Iya no. Sedina iso pindho Telu. ping 3. Iya. Wah. Mas, sedina ping 3. Lah nggih. Kaya ngombe obat. Ha nggih. Pitak kaya apa ya? Sedina kok ping 3. Wah. Ya, Piye? pidalem saking Solo 3. Wis. Kutha entuk 7, Mas. Ha nggih. Solo. Solo 3. Kutha entuk 7. Kok iso? Salah 3. Kuwi lak nek angka. Ah iya. Nek ning nggon aku ra salah. Lah ngopo? Ning nggon aku ki dijamin ki bener terus. Lah ngopo kok iso Ya ora ngopo-ngopo. wedok bener terus ya? Iya. Anjene wong wedok ki maha benar. Lah Yo iya no. Nggih niku. Wong wedok ki maha benar. Nggih. Bali. Engko sithik isih ana kancane. Bali. Iya. Terus awis ngrasake Pak barang Bali ngono. Iso ono Pak Jono iki jagongan jos ngono karo ngopi ngono. Bali. Iya. Engko nek tekan omah kok di apa? Dikandani werna-werna ki terus karo metu aku ora melu. Terus lajang napa pun mboten lajang? Piye-piye?
Ya maksudnya iki wis rabi apa urung? Aku rapi bola bali. Wah, iki berarti wis menikmati dari segala hal. Segala Lah ngono piye? mawon. Apa menjajal? Oke banget Mas iki bocah iki liku-likune hidup iki oke tenan. Kok liku-liku lho? Wah, San. Wah, Mangsa kulik-kulik. ya maksudnya iki wong urip bebrayan iki paribasan iki gonjang-ganjing uripmu ngono iki lho. Gonjang-ganjing iki masalah ngawur wae. Ning tentrem tenan saiki iki. Tentrem. Mergo dhewe kuwi. Iya. Ya, Kok tahu? Mbak Vita Maharani Nggih. saking Solo 3. Solo 3. Jos, ya, andinge. Ah iki. Jan. Nggih. Sinden kok kebayake beda-beda ngene. Sing Ya apa kek ra ngerti ki dadak kredit. Arep nyindani Mas Gading lo anyar kabeh iki. Piye? basa lagongso kok keren. Mbok ki rami-rami aku to. Ora Mas BG Bagong Gareng ki ora. Bagong Gareng ki kepiye? Lah BG kuwi iki asline iki marep rono ki Gareng. Dadi nek BG iki Bagong Gareng. Dadi aku ki gamelan milu duweni. Lah kok milu? Wis ngentukke iki aku ora ketang 200 ngono ki. Berarti nek milu duweni saiki ki ora ana jatahe ya. Bengi iki. Piye? Lho. Wih, masalah beda kuwi. Aku ndek masalah apa to Bu kok ora dibayaran bengi iki. Lah jare milu duweni. Ora. Ya gadahanipun Ki Nggih. Gunawan BG. Jos. Angger sinten karawitane Sulagongso. Tahu, tempe tahu, tempe. Karawitane jos. Kene iki Sulagongso lho Mas. Ning kurang banter mau dadi nyengkake sing pira swara jare. Tahu, tempe tahu, tempe. Sulagongso dilawan. Dibayar kok, Jon. Pementasan kok ora lucu. Ngece tenan iki. Ya tergantung dukune sike, dukune ampuh ya sukses. Ayo, naminipun sinten? Wis ngerti to. Wis ngerti to. Ayo kenalan karo warga masyarakat kene. Masyarakat nopo? Masyarakat. Masyarakat. Lah aku li ngomong ki piye? Masyarakat. Masyarakat. Rak. Kowe iki sing kurang krungu ora cetha. Masyarakat. Ora. Lah piye? Masyarakat. Apa wis ganti? Ket dhisik iki masyarakat kok. Masyarakat. Ayo, naminipun Mbak? Nggih. Dalem pun Indah Saraswati. Indah Saraswati. Dek Gareng. Adik aku, ruwangsaku jenenge gleleng adik. Biasanya nek karo irama meni Om. Pidalem saking dene. tangga desa. Ibuke langsung muni, wong kene kuwi, wong kene. Iki padha jeleh nek weruh kula. Ibuke yo. Kancane kok. Barang ibuke naminipun sinten? Indah. Wong kene. Ibuke tanggaku. Mula kira ora main-main tak gembeske banmu. Aja yo sing duwe kawasan ngerti, aku sing duwe kawasan kene. Mbak Indah Saraswati menika garwanipun Mas Gun. Nggih. Nah, Kula ampun duwe anak. wis ngerti loro dadi. Nah, mosok aku arep nggoda Mbak Indah. Wis ya. Sampun anjinge, iki. Sinden angger jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Gareng. Wah, sing meneh sugeng dalu Dek Risa. Wah. Kok Dek to? Tuwa aku lho. Mbak, Oh iya. sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. wah, Risa Ristina. Nggih. Pidalem saking Saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang Temanggung, Solo 3, Magelang Temanggung. Wah, jan sinden iki jos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo 3, Temanggung,
Semarang. Sinden Indonesia Raya. Nggih, mriki yo. Ono Yo. Nggih. Aku ono sobo. Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula Nggih. ingkang saking yo. Nggih, saking yo niku. Sepoti Mbak Tatin Titot, monggo. Nggih, monggo. Ayo. Yo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak Mbak. Limbuk, Mbak Cangik, Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Nggih, ketemu lagi. Nggih, bertemu kembali. Wau Jan. saking Pripun? yo jam pinten? Wow, 7:30, Mas. 7:30. 2 jam setengah perjalanan ke sini. Mau ora gelem bareng. Lah aku nek bareng jenengan ngomboke nggokke malah ora Kowe tekan. nek kena gaeng ning mobil iki mau lanang kabeh. Lho, maksudnya aku kan dadi wedok dhewe ngono? Lah yo Iku dikira-kira ora cukup ya nek dhuwur mobil ditaleni ngono kuwi. Ya aku padake sawi apa piye nang dhuwur mobil. Kok isa-isane iki nek ra ngelingi anake juragan wis tak embuh iki kok sarwani kaya bapakne iki ya wis Saiki wis mulai gede, Nggih. saiki wis mulai laris lemayang. Amin. Alhamdulillah nderek remen Nggih. Mas Gading. Nggih. Pokoke terus belajar, semangat nggih. Nggih, Rasa siap. neko-neko sik ya. Mboten kok mboten ate neko-neko. Tenane. Lu selingan kok. Kegiatan. Oh kegiatan, yo kegiatan yo oleh nek rasa mempeng-mempeng saiki gandeng jenengan ki kerep mayang yo nek istirahat yo dienggo istirahat sing Nggih. tenan. Ora waya istirahat malah blayang. Ning Tidak bener Mas, ora apa-apa Mas. Lah nggih to. Nggo kegiatan. Wong Cah urip nek lanang ora kok. ono kegiatan ki arepe ngopo? Nggih. Bener ki tak dukung. Lah nggih. Lah ya aku ki oleh berkegiatan tapi nek wayahe sesuk mayang saiki istirahat dienggo ben staminane ki engko bengi le mayang ki ben jos ngono lho Mas. Mas Gading ki nek mayang jos terus. Lah ya mulane nek ben aja ngantuk, ben aja masuk angin. Mas Gading kan kerep masuk angin kuwi mergane kurang bobok. Sok ora iso bubuk soalé. Lah piye le iso bobok? Ben iso bobok ki ngombe. Ngombe apa? Hah? Ngombe apa? Senengane apa? Aku senengane Apa? susu sing saset sen. Sing saset ya entok. Sing penting ki jenengan nek arep bobok, Sing kena digawa nang ndi-ndi. Maksudnya? Ya sing saset ku jenenge saset lah ya cilik. Oh sing cilik. Kena dislempitke nang ndi-ndi. Weh, Kena digawa nang ndi-ndi. Iya, diselempetke Mas. Oh, kula iki keremenane saiki tetep ijik susu. Isih. susu saset sing kena dislempitke. Nah, niku lho. Selempetke nang endi ya, Mas? Ha ya ning sak ya kena. Ning sak ya kena, ning tas ya Ning kena. tas ya kena Nggih ya to? to, Mas? Nggih. Wong lanang ki sing Sing apa? terengginas. Terang giling. Oh. Nggih niki nderek sowan wonten ngendi ta iki? Getas Getas. Bandung gede. Bandung Bandung gede, Gede. Kedu Temanggung Nggih. mereka. Nah, Iki terpampang nang kono ana Mas Gading. Nggih. Ana aku, terus iki sing siji sapa to kok kaya tikus iki? Iki lho, Ah, Mas. kok ngono kok tikus. Lah apa to? Termelu ngono kok. Oh, bener kaya termelu. Iki kok ya didaleke kono iki sapa to jane kuwi iki? apa? Kaya apa? Iki Mas Gading. Ayo. Terus iki gambarku. Ayo. Lah iki sing siji kok kaya terwelu ya, Mas? Nah, nggih. Iki Sing di sapa? Kuwi lho. genahe terwelu apa tikus? Tikus ya, kaya tikus juga terwelu. Ya, sun ya, Bu ya. Lah ngapa? Ya sun ya. Ngapa? Ya suwun ya. Iya, iya. Oh, berarti mbokne terwelu wong dimeni iya, ngono disuwun ya, Pak. Iya, ngono berarti mbokne terwelu we. Ya ora, lah kok disuwuni rak ya muni iya ta? Lah iya nyatane nek aku tikus berarti nek aku menisun ya Bu iya ngono. Lah kono meni iya ngono berarti terwelu lah iki. Aku ora masa ngetokne kok
iki. Lho, Lah ngopo? metu dhewe no aku. Wis gedhe kok ditokke. Wis gedhe iki wayah metu dhewe Wis ya Mas. gedhe wayah metu dhewe ya Mas. Nggih. Mas Gading yo asal aja terprovokasi terprovokasi karo sing jenenge Gareng Widi iki mergane mantan anyar Mas. Dadi jenengan rasa melu-melu omongane iki ya. Jenengan rasa Lah kula niku sok video call kali Mas Gareng kok. Ora apa-apa Mas, ya awake dhewe selalu berkomunikasi iki. Sok takon piye kabare Mas Gareng, aku ya sehat. Mas Gading mayang nanti ning Gunung Kidul. Kayak wingi iki Gunung Kidul wayangan akeh tempat. Yoga iki paribasane entek ya to Mas. Nggih. Nganti ki sing ngendang iki Wahyu Cegrek iki wayangan wis tregek. Mriki ya oleh nganu piye ya. Kalau wingi niku pas kula VC kari dhewe niku terus diangkat niku sik Mas iki lagi ora selo kosek karo gambare ku obah-obah ngono. Lah ngopo? Lah aku ya ora ngerti. Mas, kuwi ya termasuk Mas. Napa? Mas, Nun. kuwi ya kegiatan. Lah kula kan terus paham terus tak nunul nggon tombol abang niku. Tombol abang nyatane ya VC meneh kok ya. Lah Ming takon piye wis urung? Urung. niku terus tak live streaming. Lho ngarung iki derek sowan wonten keluarga. Terah sapa mau Mas? Terah Mbah Yastro Diarmojo. Nggih, kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. Panggilane Mbah sapa sih? Mbah Yastro Yastro nggih. Mbah Yastro. Pokoke niku mugi tansah pinaringan kesehatan nggih. Amin. Kesehatan, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Iki yo dienggo masyarakat Getasan kene kabeh. Getasan iki kono Bantul. Nek Getasan iki Mbak Risa ya. Kuwi Getas. Masyarakat Getas nggih mugi tansah pinaringan sehat, bagas waras, dayanipun ayem toto titi tentrem kemahri paloh jinawi. Amin. Bagune awake dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun, panjang yuswa, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah. Boten setiap tahun, tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun, oh nggih. Yo iki bahasane kene iki mau iki aku lagi teko. Nah, Mbak Tati ndak. Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono? Mbak Tati ndak iki nek cara Temanggung iki Mbak Tati ndak. Ngono iki berarti Mbak Tati to. Nah. Oh, dadi mangki nang kono ya ana muni telo, dhek kuwi telo ngono iki. Telo iki jane apa to? Telo iki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. Wah, Mbak Tati telo banget. Telo iki berarti Mbak Tati cantik. Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah, kuwi ngono iya to. Iki sing jenenge Mbak Tati telo. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Niki sindene ya telo-telo kabeh, atau Mas? Ora. Nek Yang apa? telo iki khusus bintang tamu. Nah. Nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan istimewa. Oh, to Mas. Nggih to? Nek cara nik telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah. Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. Telo kuwi khusus sing ngarep buri padha. Nah. Kuwi Maksudnya gua arep buri padha. Lah aku ki bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso mbedake to Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang ceton nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso mbedake. Njang mang Sherlock mawon. Oh, omahku ora ngerti to Mas. Dereng ya? Mosok wong tangga desa e kok. Ngerti apa ora? Sherlock wae to, Mbak. Ndak keblasuk aku malah. Malah tekan ngendi-endi aku. Telo. Aku yo ora ngerti. Alah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir gur ngentek-enteki kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kaya ngono kuwi. Ngapa? Mampir nggon Pak Jono di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Ngono. Tekan kono ya nyatane disuguh madang. Madang nek nang aku tetep tak hitung. Piye ana apa kuwi?
Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Iki sing cetha. Ha iki ki ana apa genah wayangan kok. Takon. Oh. Nek kok sik nek cantik ki telo, nek bagus? Apa? Sika. Malam hari ini Mas Gareng sika sekali. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi Lah, nek kan. Pak Dalang ora kena sika apa? Ora kena. Pak Dalang sika lho jane ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Kuwi ya sebutan istimewa, Oh, sebutan sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng. Wah, Mas Gareng sika. Telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sika. Ayo maca iki Mas sika ya. Wah, jan telo tenan iki.